Bayang-bayang, aduh, nangisora nana, nangisora nana, miring nang dabak kana, tapi orang kana. Abang, am, cang-cang, Aku takkan.
Bingung temen aja kayak wong ilang ya lah aja bingung ngake bakire orang ngerti lor gitu nunggone dewa ngerti lor gitu bedak kanan marah mana ya kenak ya marah mana enak bingung teko disomoting jadi marah mendinyong Pembelian Beni ya. Ora apa-apa sing penting kan ke tiang sepuh ke sing paling tua dewek nang kene Rika. Ora apa mangan iki ora tenan. Iya. Ngene kok ngapa sih? Wong mbokane Beni nang kene kok yo batu. Nyatane kanggo gawe nek ora narika yo ora aku. Jare tua dewek kok ora ngomong. Am. Guys. Am. Jangan-jangan nih kawin